Kalau habis ya bisa proyek
Saderengipun diaturaken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, sugeng pinanggian kalian seni Janger Laksana Mustika Dewa Nyusastra Dewa ingkang mijil saking Sumberwangi, Desa Wonosobo, Kecamatan Srono, ingkang dipun pimpin dening Bapak Temu Haryono ugi Ibu Sumarni pribadi. Ngaturaken matur nembah nuwun kagem Bapak Ibu sak keluarga, Ibu tuan rumah ugi Bapak sampun kersa ngrawuhaken Nyusastra Dewa sak rombongan mugi tansah kalis ing sambikala kawiwitan ngantos pungkasan ing benjang dipun tambahi rezekinipun nggih Bapak Ibu, amin ya robbal alamin. Mbok menawi wonten acara malih nanggap malih. Kula sak rencang seniwati putrinipun Bapak Temu Ibu Sumarni sakmenika minangkani pamundutan saking keluarga tuan rumah nyuwunipun lagu-lagu paring pahargyan. Mbok menawi wonten pamundutan saking keluarga tuan rumah dipun sumanggaaken nyuwunipun lagune sedanten nyanyi nggih. Oh, sedasa. Oh nggih, nyuwune sedasa lagu. Ngapunten. Ugi ngaturaken sugeng rawuh kagem sedaya masyarakat Ringin Agung. Ugi para pandemen Nyusastra Dewa ingkang sampun rawuh. Pak Wer ugi Ibu sak rombongan, Pak Poselo, Mas Jagal Demit, Mas Adari, Mbah Goyang. Ugi sedaya kemawon Pak Odin, Bapak Jumari, Mas Musa, ugi Pak Misto, Pak Dul sak rombongan. Ugi Mbak Si ingkang wonten Singapura, matur nembah nuwun saweranipun. Niki wonten list lagu saking Bapak Ibu tuan rumah. Pamundutanipun kanggo rika disambung warang khusus Mbak Nening Puspita kalih luntur 3.000 alasan sekawan getun gangsal limpen-limpenen 6 prahara 7 riwayat bengen 8 duh senenge 9 turuning dadane. Nggih, matur nuwun. Lagu ingkang kawitan kula spesialaken kagem Bapak Ibu tuan rumah ugi sedaya para pandemen ingkang sampun rawuh. Monggo Pak Turi. Sastra Dewa bareng Gosip Bayi Jenggot Audio. Wes salin ati perkara sepele riko gawe gedhe padu ngomongaken bisae kira-kira apa wis ana gantine kapan pancen wis ana gantine hangsun jaluk kelendi darane ati niso
Umpamu lakon kegiatan rikolani son ngajak sedulurian jangan merusak pikiran aluang ison yo urip dhewekan sing kira ana welet kadung sing ana genine sing kira ana welet kadung sing ana ojo memengan wowo riko alang-alang ojo kulit perkara kota kopo tuyas melonyo tuyas jadi hancur urip riko ngono rasa jaganen ati emanen temenan kena sing lambyar gampang katut gampang lolo bianguro mareko nyang banyu adem rasa ati ayem enak guru tentrem umyak Ayo Mbak Wer. ojo memengan riko alang-alang ojo golek perkara kota kopo tuyas melonyo tuyas jadi hancur urip riko Juragan wedhus. ngono rasa jaganen ati emanen temenan kena sing lambyar gampang katut gampang lolo bianguro mareko nyang banyu adem
rasa ati ceblok ayem enak guru tentrem kumya Sastra Dewa lagi Pak Wer. Bareng gosip baik Cek Audio. ngono rasa jagana nabi emanen temenan kena sing lambyar gampang katut gampang luluh Jauh marekonya janyu adem rasa ati ayem enak guru tentrem punya Ojo ngono Pak Wer. Tak dintekne pisan. Langsung. Matur nuwun. Nggih, saderengipun Sugarawuh sedaya para pandemang, Pak Udin sak rombonganipun minangkani pamulutan saking tuan rumah nggih, Mbak. Kari ketiki lakone urip iki maju salah mundur salah arep belok saya susah isun sing ngerti kudu kendi maneh si botangi sono bertahan sampai teko warah iki kabeh mung mergo egoise soman riko masalah sepele dadi perkara gede ngomong sayang mung dadi kendang lambe pungkasane beto ambi nyatane sedino dino tukaran sing ono putus-putuse jauh kocan ngajak bisa endinge wis podo gedene podo dewasane ayo ditonto manik piye sing ono bisa ngalangi niat iki masih tak samudra sona arumi sing ono bisa biasa si welas iki matur nuwun masih ilang nyawa sora belani matur nuwun barat yae sora lakoni kanggo riko goyang iyo sijine mung riko mung ati nison selawase separo rogo iki nyoromu kanggo
sing ono bisa ngalangi niat iki masih tah samudra sora arungi Enak Pak. sing ono bisa jatuh siwa wasiki masih ilyang nyowo sora belani Iya. Padahal piye sun lakoni kanggo riko siji-sijine muriko nang ati nisa selawase separo rogo iki yo romo kanggo riko yo siji-sijine muriko nang ati nisa selawase separo rogo iki yo romo kanggo riko. Matur nuwun Pak, matur nuwun Pak Udin. Saderengipun kula aturaken sugeng dalu kagem Bapak Ibu tuan rumah, ugi sugeng rawuh kagem sedaya para pandemen, Mas Sadari ugi Mas Jagang sugeng rawuh. Pak Buang, Pak Bolah sak rombongan, Pak Poselo sugeng rawuh. Menakani pamundutan Pak, monggo jam 12. Budaya Banyuwangi Channel. Spesial kagem Mbak Handa. Kasih sayang arep hatiku kelakon dadi bojone. Sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno cinta rasane ati biyen atiku ra kelakon melu duweni Sati joget sastra sumber wangi pimpinane aku sumarni Sati joget sastra sumber wangi jambu alas kulite ijo sing gagas wis duwe bojo ada gula ada semut urung ngedudo ora tak rebut ora bakal urugati sing lilo kadung dikoti tuwene wong liya jambu alas mas manis rasane senajan hilang tak enteni
Sugeng dalu sakderengipun kula aturaken kagem sedaya para pandhemen ingkang sampun rawuh. Bapak Mistok, Pak Mukhtar, ugi Pak Dul. Ugi Kang Kayu Jati, Cak Udin, Pak Buang, Pak Jumari, lan sedyanipun rombonganipun Pak Jagal Demit, Pak Sadari, ugi Pak Wer. Niki ugi wonten pamundutan saking Mbak Dila waduh teko Yunani. Iwangon ya Dajeng, apalan. Rasane ati kang nandang sengiting liyan hanyawa aku kowe lapor katresna timano angel katresna pancene akeh arep tumeka tapi soreka iki yeto aku kamu dadi akoni senajan donya sing tatap tak joko yen turun tapi samring kang kuwasa kang mas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan imasmu kane hati tomoku siji tresno iki abadi dewa ning asmara kuatno ati kawula akon kula lapo tresno datang kendet saking coba tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu setyongnya wiji mas kowe sing tak sayang ralilo aku betu kelangan nimas mustikane ati toku siji tresno iki
nggih. Nggih, sedherek kula aturaken sugeng dalu ugi sugeng rawuh kagem sedaya masyarakat Pingin Agung Pesanggaran. Ugi sugeng rawuh ugi kagem Pak Wer ugi sedaya para pandemen Jangkir New Sastra Dewa. Minangkani pamundhutanipun saking Bapak Ibu tuan rumah ugi spesial kagem sedaya. Wis keliyat demi suwini podo-podo ngindit lanyu jobyante pasyo ake kudo handrin tungi keliyat sapiar kuliye sun lakoni Mengerikan hati katon sempurna tapi sing podo paran hani sun sayangno mulo nyoto paran hangno grenteke ati nono uliye janji hang wis dibundeli keton hang ison rasakno luput ambihan son kira sing bisa mati yati siji mergo prahara kang pasti serta wis padha ngrestui suwi uli ngantepi pungkasi urung nikahan mergo agama sing sepadyan mengeri kono ngati katon sempurna tapi sing podo paran hangi sun jayangno mulo nyoto paran hangno grenteki ati nono uliye janji hang wis dipundeli keton hang ison rasakno luput ambihan sun kira sing bisa manik yati siji mergo prahara kang pasti serta wis padha ngrestui suwi uli nganteni pungkasi urung nikahan mergo agama sing sepadyan keton hang ison rasakno luput ambihan sun kira sing bisa maning yati siji mergo prahara kang pasti serta wis padha ngrestui suwi uli nganteni pungkasi urung nikahan mergo agama sing sepadyan Oyo banyu hati irisi sing kira ana betake wis suwi uli diampingi pungkasi sing dadi jodone Spesial kagem sedayanipun nggih Mbak minangkani pamundhutan saking Bapak Ibu tuan rumah. Sun sing lali ison yo sing lali ambiriko mutyangane ati pengen longgo ring pelataran seseni pajange ulian
sing lali isun yo sing lali ambiriko hangsun impi-impi welas riko yo wis turuti ojo sampe riko ngeloro ati pengen riko yo wis janji welas riko yo sing ngontor selawase janji riko yo sun simpen drone ati nyatane riko saiki teko nyulayani janji ora ati jarane mung gerono wong wadon liya manis rasa seneng pahit sun rasa kaget riko yo hangson puji saiki mangan ati timpiang kegigi yang urson gawe lali son sing lali isun yo sing lali ambiriko langsung impi-impi welas riko yo wis turuti ojo sampe riko ngeloro ati pengen riko yo wis janji welas riko yo sing lontor selawase janji riko yo sun simpen drone ati nyatane riko saiki teko nyulayani janji ora ati jarane mung gerono wong wadon liya manis rasa seneng pahit sun rasa kangen riko yo hangson puji saiki mangan ati timpiang kegigi yang ursun gawe lali Sugeng dalu ki sugeng rawuh kagem para pandemen Pak Buang Ki Kang Kayu Jati sugeng rawuh Pak Udin minangkani pamundutan saking Bapak Ibu tuan rumah spesial kagem para pamirsa ingkang sampun rawuh. Iki wis nasib isun riko apusi pada hari wis janji bakal urip yati siji isun sing diayangi nelongso rasane ati mentolo kok kulit yati duberi rasane ati pikiran sing iso ayem sing atut moto alangan ati susah longso mergiani riko suloyo timbyang urip ketiki saiki tinggalan biain isun rito lan wis lilo riko diempet wong liya iki wis nasib isun riko apusi padahal riko wis janji ya kalau urip yati siji
isono sing biayangi nang rasane ati mentolo kok kulit yati ku beri rasane ati pikiran sing disayang sing atut moto alangan ati susah lan nelongso mergiane riko suloyo pikiran sing disayang sing atut moto alangan ati susah lan nelongso mergiane riko suloyo timbyang urip ketiki saiki tinggalan jahit ison riko lan wis lilo riko diempet wong liyo pikiran sing bisa ayem sing atut foto alangan ati susah lan nelongso berjadi riko suloyo pikiran sing bisa ayem sing atut foto alangan ati susah lan nelongso berjadi riko suloyo timbyang urip ketiki saiki tinggalan jahit isun riko lan wis lilo riko diempet wong liyo Spesial kagem Bapak Ibu tuan rumah kali ingkang amirsani teng YouTube. Maketa ele pengen waya son sandeng guyon keloronan kaya sing ana maneh son make eleng rikolan ison janji ore biarang pengen seneng biarang saiki sewang-sewangan riko pengen orep dewe kan ambil pendirian riko saiki ison disobaran mung siji hang pengen son sampai gagal ison ngenas ison ngenas orep tanpa riko ison ngenas orep tanpa riko makita eling pengen waya son sandeng guyon keloronan kaya sing ngono maneh son make eling rikolan ison janji ore biarang pengen seneng biarang saiki sewang-sewangan riko pengen orep dewe kan ambil pendirian riko saiki ison disobaran mung siji hang pengen son sampai kaken saiki sewang-sewangan riko pengen orep
sampai kaget ison ngenas ison ngenas ison ngenas ore petan boriko Cek. Saderengipun kula aturaken sugeng rawuh kagem sedaya para pademen saking Sukorejo Pak Buang, saking Blumbang Pak Kayu Jati ugi Pak Udin, ugi Pak Tomadi, saking Genteng Mas Mustar ugi Pak Mistok, ugi Pak Wer kalian Ibu. Pamondhutane spesial kagem Bapak Ibu tuan rumah ingkang manggugati. Koyo nyandu rasane awak isun nong riko sing geneng maning kadung isun diadono koyo nyandu rasane jangget pengeleng iki kepingin nek kompong tiareng riko Ayo kencang-kencang. selawase yoro selawase sing ono bengi tanpa riko sing ono raindo tanpa riko Alas genan. angger dengos ambekan iki nono maningmu awan riko koyo kopi sing nemu kula Aduh, rasa pahit adane sing kebayang klendi rasane lakoni urip tanpa riko koyo nyandu rasane awak iso nong riko sing geneng maning kadung ison diadono koyo nyandu rasane jangget pengeleng iki kepingin kumpul biareng riko yoro selawase yoro selawase koyo nyandu rasane awak iso nong riko sing geneng maning kadung ison diadono koyo nyandu rasane jangget pengeleng iki kepingin nek kumpul tiareng riko yoro selawase yoro selawase Sugeng dalu kula aturaken saderengipun kagem Bapak Ibu tuan rumah, ugi sugeng rawuh kagem rombonganipun Mas Kayu Jati, Kek Udin, Pak Buang, ugi Mas Tomadu. Tomadu apa Tomadi? Oh Tomadi. Ugi sugeng rawuh kagem sedayanipun ingkang sampun rawuh manten mbah nuwun rawuhipun. Niki minangkani pamundhutan spesial kagem Bapak Ibu tuan rumah kang pungkasan, monggo Pak impen-impenen. ugi kula spesialken kagem Dok April
kapan bisa kalaksan iso gandeng riko umpama wis keturutan madyane yo kari lega riko aksa sayang liyane sing ana Bersembah waras. mung riko hati-hati lah